Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. أنفسكم وأهليكم
عليها ملائكة غلاظ شداد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'du. Wonten pangarsanipun para alim, para ulama, sedaya kang kita muliakan. Wabil khusus wonten marsanipun simbah Ki Abdurrahman, simbah Kiai Abdul Kafi, simbah Ki Mu'alif. Sedaya mawon kang kita muliakan, ingkang kita wantu-wantu barokah doanipun. Wonten pangarsanipun Sohibul Bait panjenenganipun Bapak Abdul Ghaffar sakeluarga kengipun ingkang kita muliakan. Pengombyong pengantin putra saking mirip keluarga besar saking ibunya Imarwiyah sedaya kemawon ingkang sami rawuh ingkang kawula muliakan pengantin kekalih Mas Rahmatullah kalian Mbak Umi Mas Huroh kekalih ingkang berbahagia para rawuh tamu undangan sedaya kemawon ingkang mugi-mugi dipun rahmati dening Allah amin Allahumma amin. Alhamdulillahirrabbilalamin wonten siang menika kita saged ngrawuhi undanganipun Bapak Abdul Ghaffar mugi-mugi pakempalan kita wonten enjang siang menika saestu-estu dados amal soleh amal ibadah ingkang dipun ridhoni dening Allah amin Allahumma amin. Keranten amal soleh niku mboten namung sholat. Amal soleh niku mboten cekap sholat. Wonten Al-Qur'an dipun dawaken laisal birra antuwallu qibalal masyriqi wal maghrib. Terus sing jeneng kebagusan niku mboten aran jeneng kebagusan niku gur madhep napa qibalal masyriq madhep ngetan niku salate wong ibadah wong Yahudi. Ibadah wong Nasrani niku wis madhep madhep pundi? Ibadah wong Yahudi niku madhep Baitul Muqaddas. Lah tiyang Nasrani niku madhep pundi niku mboten paham. Lah tiyang-tiyang riyin niku tiyang Yahudi, tiyang Nasrani niku menganggap kita niku wong Islam niku ibadahe mboten jelas. Kranten wonten awal kenabian menika wonten awalipun Islam Kanjeng Nabi diutus niku nggih namung ibadah wong Islam niku pok sing penting syahadat nekseni Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah sing kaping kali niku salat. Salat dereng wonten kiblate. Pokoke salat madhep ngendi bae
parem awal-awal. Mulane teng wong Yahudi kali wong Nasrani kuwi digojlogi. Wong Islam niku agama sing ora jelas madhepe. Lah dari kebanggaane wong Yahudi niku duwe kiblat. Lah akhire dipunturunan ayat laisal birra ang tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib. Artinya kebagusan niku nopo? Ya syahadat, ya kados kita niku wis genah iman maring Gusti Allah, iman maring junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kudu sempurna. Nggih salat, nggih zakat, haji. Haji saat ini musimet yang kondur haji. Tiang kondur haji ini ku jere dungone ini ku mandi banget sampai pinten kawan doso dinten. Ngising imbang-imbang kali wong haji ini ku dungone mandi ini ku ngimanten nih kijane. Manten tembe ijab urung ngapa-ngapa. Dereng nopo. Niki wis dungane mandi-mandi wis monggo donga sing sae-sae mawon. Shalawat sosalam mugi katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya menika termasuk umatipun ingkang berhak nampi syafaatipun. Amin Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula mulyakaken, niki wau Mbah Yai ingkang nampi teroseken gembleng mali. Nggih. Wong wadon niku mbok pinter kaya ngapa digembleng kaya ngapa niku nggih modele sami niki Mas. Nggih senajan alumni Tegal Rejo kula wani ngomongi. Masalah niki wis jelas rung pengalaman. Nggih kula wis saking pengalaman. Nyaten mawon pun kepenak-kepenakan niku ngeten. Jenengane wong niku paling nyenengi teng donya niku nggih bojone dhewek niku. Mas Rohmat niku wong sing paling nyenengi teng donya niki bagi jenengan niku ya bojone jenengan. Mbak Umi Mas Suro. Mbak Umi Mas Suro nggih ngoten. Wong sing paling nyenengi teng donya niku nggih Mas. Ora ana sing nyenengi ning kumpuli bojo niku mboten nonton Pak. Nggih kan nggih? Tapi aneh. Bojo niku nyenengi nek agi nyenengi Pak. Lek agi nyengiti niku wong paling nyengiti nang donya ya bojone dhewek. Nggih? Nggih. Iki kon didik wong wadon kula mawon niku ampun-ampun Pak. Kula wis penggaweane ngomong lek ken matur ngeten sisan tak ngomongi bojo kula mumpung tekan iki. Nggih, perkara bar niki padu bodho-bodho ampun. Lek ngomongi piyambak mesti kula kalah, Pak. Dadi wis kesempatan teng mriki niku. Mbuh wonge teng pundi niki isin wonten kene. Eden, lek kepengin aman wong lanang niku, kepengin aman niku nggih nderek dawuh wonten Al-Qur'an, Pak. Wonten Al-Qur'an kita dipun dawaken wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Wong lanang niku sing penting nyerawungi wong wadon sing apik. Nggih. Lek santri niku pun mesti ngerti sing jeneng nyerawungi niku ora gur kumpul. Ora gur hubungan suami istri. Jenengane mu'asyarah bil ma'ruf wong lanang niku sepindah wong lanang ra kena ngomong kasar. Ora kena ngomong kasar karo wong senajan nyengiti sing wadon. Senajan artinya nek wong wadon niku lagi metenteng wong lanang niku menyerah mawon wis. Ngalah mawon wis. Kuwi dilayani padu mesti kalah. Ora bakal kena wong wadon nek lagi nyengiti diomongin nang wong lanang ora bakal dirungokaken. Nggih lek kula tak tinggal teng kandang wis. Wis kono muncu-muncu kono wis. Nggih. Terus manten anyar niku biasanya awal-awal niku anu napa dereng apal karo wong wadon. Niku pengantin lanang biasanya manten gering kok. Keranten napa dereng terbiasa tapi makai lempun kebal niku nggih lemu kaya kula Pak. Kula niku 54 bobote paling. Niki barang pun kebal swidak kali. Nggih niku artosipun dawuh wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Niku wong lanang niku sing pertama ora kena ngomong kasar karo wong wadon. Senajan wong wadon niku nyengiti. Dadi kudune sing jenengane mu'asyarah bil ma'ruf niku wong lanang lek matur karo sing wadon niku diqaulin layinin. Nganggo omongan sing alus. Lek wong wadon pokoke sing penting manut ngoten mawon wis. Lah manut-manute wong wadon tetep wonten nyengitine harus niku mawon pun biasa mawon wis. Sing kaping kalih mu'asyarah bil ma'ruf niku wong lanang niku kudu aweh pangan nafkah.
Nafkah niku yo sing umum. Sing sae nek duwe duit akeh, duwe hasil katrah wong lanang ya kudu awe sing a. Sing mule wong lanang niku muasarah bil ma'ruf niku nek mule karo wong wadon ngoten. Niku jenengane wong lanang sing bisa muasarah bil nalikane umume belanja sedina 1000 ya diwai 100 nek mampu tapi 1 juta ya diparingi 1 juta tambah kata penghasilane sing lanang kudu tambah mulai karo sing wadon tapi wong wadon niku ya kudu bisa ngukur hasilnya wong lanang ora kena wong wadon nganggo jere wa asyruhunna bil ma'ruf mas ngene nek belanja sing a di akeh botene sesuai kemampuane golet wong lanang. Lale wong lanang penghasilane kok pas-pasan, boten patoso kata kok dituntut temen-temen pareng jane wong wadon. Pareng nuntut wong wadon niku pareng. Nuntut wong lanang hasil sing langkung kata pareng. Pareng nggih, estu pareng. Tapi wong wadon sing apik niku sing ora kakehen tuntutan. Kok arep dijor kados niku wong wadon kena nuntut sing lanang. Niku yo sida wong lanang ora padha wani rabi. Masalahe wedi tuntutane wong wadon. Kayane termasuk tukang foto niki kayane mandan wedi kayane. Niki guru kula, Pak. Guru tapi nggih napa mboten ngamalaken ilmune termasuk kek. Nggih lek wong niku ora ngamalaken ilmu wis neraka lek mandan janjane. Nggih. Terus kenging wong wadon kenging nuntut wong lanang. Napa? Tapi mboten memberatkan teman-teman. Sing penting ngarah men wong lanang niku semangat. Kenging wong lanang kok kelelar. Kenging dituntut. Tujuane ben semangat. Satrasipun muasyarah bil ma'ruf niku salah setunggalipun nggih paring niku nafkah umah sing umum, sandangan sing umum termasuk dalam urusan keluarga. Kebutuhan keluarga nalikane umume wong niku kok duwe pembantu umume kok nganggo pembantu wong lanang kudu boleh takan pembantu jadi aja sampai wong lanang sugi mampu bayar rewang sing wadon ngarit ini kujenengane wong lanang sing ora muasyarah bil nek Mas Rohmat iku uripe kepenak bandane pirang ya sing wadon dikepenakaken wis ora usah kon ngapa wis kon gawe anak bae. Nggih, niki jere wau niki jere juragane niki Mbak Umi Masuroh niku pun saking pintere. Kon masang benik karo mbukake benik jerene. Wis maksude napa kula ora paham. Tapi jahit niki teng konveksiri. Dadi wis urusan buka membuka benik niku insyaallah pinter wis. Nggih sane iki wis ngoten. Wong wadon niku sing penting manut karo wong lanang. Nyengiti yang ngono nyengiti wong pancen umume wong wadon tapi aja teman-teman ampun sampai wong wadon niku sengitan ribut karo wong lanang niku sampai berhari-hari sampai dijak turu bareng ra gelem niku wis dilaknati malah ya wis lek geger rampung nggih wis sedina ya sedina bae aja sampai telung dina kok sampai wong wadon nyengiti kenemenen niku wong lanang mesti kepengin ganti. Ampun sampai gara-gara nyengitine wong wadon wong lanang niku ngucapaken talak. Jadi wong wadon kudu dengeran. Ya nyengiti ngono. Wong lanang niku mesti tetep ngalah. Iki senajan niki kin Mbak Umi Masyhura niku nderek teng mirit manggon nang omahe Mas Rohmat tetep kudu ngalah. Ora kena ujare wong wadon melu wong lanang niku menang-menangaken. Ora bakal menang. Bojo kula niku melu kula Pak manggone. Kula niku sering diurak kesumah teng bojo kula. Nggih. Ngrokok nang jaba padahal nang omahe dhewe kula niku Pak. Diurak. Nyengiti kan wong wadon. Nggih. Iki bojone jenengan kados niku wis. Kula nggih sabar ora disabari ya geger diurak sing wadon wong ki umah-umahku. Tapi nggo kula mboten wantun matur ngoten Pak. Kula ditinggal sedina niku wis ora kok berngapa-ngapa Pak wis dilem mawon. Dadi wong wadon niku nyengiti tapi nek ora ana niku mudoni. Nggih, kira-kira ngoten nggih. Dadi Mas Rohmat iku ngadepi bojo niku ya sing sabar, Mas Mbak Umi Masyhurah niku ya sing syukur wis paling apik wis bojone jenengan. Ngoten mawon niku nggih. Wis mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin wis.
napa bahagia dunia, bahagia akhirat. Dipun paringi putra wayah ingkang saleh-salehah, dipun paringi gesang ingkang istri istiqomah. Nggih wonten mawon niku nggih. Kita dungoni sareng-sareng Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fadiq lima ughliq wal khatimi lima sabaq wa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'al husayn Allahumma atil umral husayn waqfir malahuma wa waladahuma wa barik lahuma wa adkhilhuma al jannata bi rahmatika ya arhamar rahimin barakallahu lak wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khairin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al fatiha a'udzu billahi minash shaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin taqabbalallahu minkum saking kawula kathah lebeten pangapunten wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.